uji wae cedak. Tahun pinten, Pak? 2004. 2000-an ya Oke. bikin plafon, Pak ya. Dixon, oke. Kami ini Oke. kalau itu jenengan. Tapi saniki enten plafon sing enggal lho, Pak. Oh, Plafon PVC. wah, kuwi Niku motife banyak, Pak. Garis milih. Motife banyak. saya perkembangan ini ya kamu menikah. Nggih, saniki pun ngagem ngoten niki PVC niku. Plafon sing enggal niki saniki pun teng desa-desa pun anu, Pak. Wah, gak niki Pun apa? Nggih. Kontak kemajuanipun Nggih. mungkin kota Nggih. kota ketinggalan. Nggih. Habis itu saya bangun. Nggih. Kau iya. Niki nggih termasuk nggih awet tak plafone, Pak. Kota nggak terpelihara, nopo-nopo awet. Nggih. Segala jenis apa-apa nggak terpelihara. Nggih. Pemeliharaan itu kunci kok. Nggih, dirawat enten bocor kedhik di Iya. ngono awet. Nek dibiarkan yo walah Nggih. malah biayanya total malih kathah. Tapi udara itu mempengaruhi kok. Nggih, nggih. Nggih. Pondasi nggih mempengaruhi. Nggih. Nek pondasi ini mboten anu, pesene mboten anu do munggah. Lanjute. Nggih. Nah, mriki niki. Oh niku nggih. Nggih. Nek niki anu mboten. Tadi kok nggih tonggo-tonggo sing anu kan